Angkrek. Ate sik enak suaramu, Nduk. Kale kula enak. Aduh. Anjir. Wah, malam ini sudah enggak pakai, sudah enggak saya pakai ini. Aku wis ngene lho. Wong pun ngepiyake sampur bareng lho, Mbak Suci. Lah aja sok njaluk delokan. Karepe ya dipepek aku ben terikat ngono karepe. Jane ya semoh-mohane. Piyayine iki ayu suarane apik. Tur ora pati larang nggur 7,5 lho. Sayange ora payu-payu. Nah iya. Ora gelem ngetan. Oh ngoten. Semarata iki akeh. Dalang-dalang akeh. Kaya to. Dalang gondo kawit. Iya. Sinten menika? Mas kula niku. Sing gender nggih. Oh, tesih enem ngoten. Aisah 71. Malam ini lain daripada yang lain. Krawitane ya kompak. Sindene ya wis pokoke mening gangan citok. Jiro gangan citok terus tari duwi. Kok iso aku digangi iki lho. Lalah jenengan kuwi nek aku lalah sing melayani iki sapa? Di depan saya kan sudah bilang. Saya sudah muak melihat kamu. Niki wae Mbak Wiwit teko. Anu Mbah Gondo Kawit niku napa belise kaya adike. Oh ya ora. Ora luwih kalem aku. Kalem apa? Wah, kuwi gledis megelne. Apa tumen jane aku iki ngombe bir ya. Bir entek iki diuyuhi adahe botol ya. Nah piye nyo? Bar tak ombe ki uyuhe dheke. Oh, megelne Gondo Kawit iki. Ya. Kepati hama Nena
Ama. Gambut ke si kucing mas.